Mundur apa tak nesoni? Iya iya wis. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karemu piye? Kowe ngonek aku kaya ngono. Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedhekke. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya, iya. Mundur gelem malah meden-meden wis kowe cengok. Ala denane bacut wani ya bacut nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki kowe saiki ayo muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmanake Prabu Ndrawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe wani nglari jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa Jawa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kedeping paningal nrubuh saka kursimu kowe. Aja sangunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses. Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya Dara pekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja ta iki. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Kanggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan orang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekean gunung saiki Bali. Nun, saiki Bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu
ana para kawan tak glandang tenggala kowe mati. Salah, sampean salah. Salah Mas, pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jaluk piye? Tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol cengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Para parswaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nang nganti bapakku diecek karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ala. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku udah ngeraup toh, hus! Prabu Baladewa. Iya. Kaya aja sak kepenakmu dhewe ngonek iki aku. Rada mundur sini pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonek aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng dadi bal 17, wong elek nyolok mripat
tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Bong. Ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe wae, Tru. Ambo. Mugi ora donge kok dalem nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Ha? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Wes balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santet tenan kowe. Tak leboni linggis. Tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo iblis? Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, ditenter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nanti. Metu Jawa.